Cuaca, Pak. Gelatuk-gelatuk ya, gelisbek ya. Tambah gelis ya? Belang. Malah alang ya? Cukup wong loro. Bos yang makan ini wong loro. Belang ya? Jin. Penah malah. Tidak nama-nama lagi soro, Pak. Ngotok lak-taklik ya. Lagi, kayak wong dolanan nih kira-kira. Gese kan orang perlu muncal nih munggah tau pak. Woi. Oke, untuk ringan biayanya. Gede lah kuat pak, nggak dicoba nih. Lah nggih. Kesen mboten tilek. Kendala ta ben. Aman. Nggih. Iki wo ya pangga munggah to. Ceblok dhewe to mangkan. Watune gedhi bare, Pak. Nggih. Lah nggih. Panggang meletek dhewe pokoknya ngene kena iki ngopeni anak kuliah ya pak. Kena iki tuku sawah ora. Wes barokah jantenan limbah jadi berkah lah ngeten iki mau ora iso njupuk aman ya panggah tadah panggah lagi bingung kabeh. Ini guys tenang ya. Tenang ya. Manggon-manggon tenang. Yurane ceritane ombian. Kancane panik ya tenang ya. Tenang ya. Polisi ya rawani nuntut apa iki sing dituntut. Tenang ya. Ah, bro ya grosok kene aneh-aneh. Kancane panik ya tenang ae. Nggih sane iki, Pak. 45 namungan. 45 ibu. Nggih. Ndak-ndak ini kok
minimal oleh 10, Pak. Terus balik nyangking pasir ngoten lho. Deket. Lari paling 5 meter. Nggih, terus balik nyangking pasir. Jadi sik rodok temu. Hidup-hidup plasire iki ora usah blonjo ngoten lho. Ditene oleh 15 ya alhamdulillah. Temane iki trouble kabeh lho alat gerek ditok-tok. Susah. Nggih. Sampeyan menawi montore awet gur ngoten apa? Nggih. Berat. Karya kreatif ya, Pak ini. Ya. Enak malah serba guna. Ini ratu lagi. Lagi ini kalau Pak limbah aja. Limbah jadi berkah ini mungkin ngoten niku. Lagi. Pangga bati. Podo roturan oleh limbah ngoten niku. Tapi sampean manfaatnya jadi berkah. Limbah jadi berkah ngoten sing pas ya, Pak. Limbah jadi berkah. Lha nggih. Lha nggih. Wis barang pasti iki. Nggih. Wah, bisa mulai mesti kena nggih nempur gereng ngono wis. Tenang iki. Nggih. Nyan. Watune nyan to. Nggih. Gagangane terlalu pendek lho, Pak. Nggih. Nyan to. Gagangane kurang dhuwur, Pak. Lah nggih. Gue ngoten. Sarite 50.000. Cuma sing nyolari, lan nek rusak barang niku sing nyewa ngoten lho. El lempoh lah tetang ngeraki kesuwen Pak. Mata ni aku munggah ngayak dewe. Mangga masuk.
Nyuwun kalau cabut riyen. Wis donga-dinunga muga lancar. Kalau ya antri ya, Pak. Mbak Lumbang. Wis, ini.